Para pamirsa, sugeng pepanggihan malih kalian kula Sahna wonten ing pawarta Rencang Nihongo. Ing dinten menika kula badhe ngandharaken babagan tamu Jepang ingkang rawuh wonten ing SMA Negeri 3 Ngayogyakarta. Para pamirsa, wonten ing dinten Senin tanggal 11 Agustus 2017 wonten ing SMA Negeri 3 Ngayogyakarta rawuh tamu saking Jepang. Ingkang rawuh menika piyai 8 lan dipun dampingi setunggaling dosen. Menika kanca kula Vira nglaporaken saking lokasi. Para pamirsa, kula Vira badhe pepanggihan kalian sensei. Ayo gozaimasu sensei. Ayo gozaimasu. Yang sewu namanipun sensei sinten nggih? Watashi wa Shigeo Kumamoto desu. Nama kula Shigeo Kumamoto. Panjenengan badhe kenten wonten mriki dumugi kapan? Watashi wa Nanakakan Jogja Niitai. Kula badhe nyepeng wonten Ngayogyakarta udakawis 7 dinten. Menapa wonten prakawis sanes panjenengan rawuh wonten Ngayogyakarta? Watashi wa Jogja no Bunkai desu. Temtu kemawon kula kepengin sinau budayanipun Ngayogyakarta. Ngantos wekdal menika budaya menapa mawon ingkang sampun disinaoni? Watashi wa no Bunkai no Jogja no gudeg dokuso tabe no matai. Kalau wingi kula nedha gudeg ngagem tangan, nedha bakso ngagem tangan. Menapa ingkang badhe panjenengan tindakaken wonten mriki? Watashi wa no Chinesai Bunkai no Oshietai. Wonten mriki kula badhe nepangaken babagan kabudayan Jepang kados dolanan tradisional, daharan lan saliyane. Kados pundi bedanipun budaya Jepang lan Indonesia? Kono Nihongo yono buka no Indonesia no ni bunga. Bedanipun Jepang menika suasananipun Jepang, lan yen Indonesia menika suasananipun Indonesia. Oh, ngoten. Menawi daharan ingkang panjenengan remeni wonten mboten? Watashi wa Rondo shirase. Marine wa oishi desu. Wonten kala wingi kula tumbas tahu bunder-bunder wonten pinggir margi. Kula remen sanget kalian bumbunipun. Micin. Nonton to? Ana tiyang Jepang ning kene. Nggih. Cukup semanten kula Vira nglaporaken saking lokasi. Matur nuwun Mbak Vira, menika kahanan wonten ing SMA 3 Ngayogyakarta ingkang nembe mawon kerawuhan tamu saking Jepang. Para pamirsa, cekap semanten pawarta saking kula, sugeng pepanggihan malih kalian kula wonten ing sanes wekdal ing pawarta Rencang Nihongo.